ngombe banyu entek sak tangki. Kelempok kencak. Gak kembung ta, Cak? Weteng gajah kok. Artine perayaan lebaran ayo dingerteni, ojo kliru dadi bilahi. Oh, ngono ta. Koyok kiai ae. Waduh, Habibe tanah Jawa dakno. Padha eling pituture leluhur tanah Jawa. Lah, wajib iku. Masuk. Jos temenan. Hai. Mangan sego iwak pindang lawuhe ayo ngrayakno lebaran 2020. Ayo, wis. Eling lebaran, eling panganane. Kupat lebat dadi tangere. Kudu ngerti lah yo maknane. Ojo mung ngerti bare enake. Mengku papat iku artine saka kupat sing dadi lambange. Sedulur papat awake dhewe aja dilalekno lah pangruwate. Kabeh regedan kudu diresiki. Simbole lebat sing duwe arti. Nepsu cacah papat wajib diopeni supaya selaras tetep nyawiji. Kakang kama nyengker nafsu supia adi ari-ari rahmut maina gete abang rakyo amarah wat yo kusar la lau wama merting roti kelawan nyorteni buak regetan lak sing nempeli barek poso sing kudu dilakoni lak saben dina suwene sesasi. Iku artine perayaan lebaran ojo digawe lah sembarangan. Ayo padha dianggo pedoman urip pribadi ya urip bebrayan. Iku lho artine perayaan lebaran. Ojo cuma seneng rame-ramene tok. Apa maneh cuma mikiri klambi anyare.
lebaran ojo lali ku pada bete ayo neng pasar blauran mangan semanggi kopi sak cengker lah yo ngombene paman perayaan lebaran ayo tingerteni ojo mung mikir lampian jare ayo aku gak ngentahi cak mung genahno pituture leluhur tanah Jawa iki Cocok. Mosok ya ngono, Cak.